Mbak Erna puasa. Temak. Oke. Aku wau sing guyu. Kayak atit. Aku kelingan atit nama dia. Sekel mbak, sekel. Mandi sekel. Oke, apa aku pengen ngomongan urung sama. Wingi ora gelem mbak, mbok goni kuwi. Ya. Ora iya iya ora gelem. Ora gelem mbak. Semu putih. Wis. Yo meneng. Kocak wedok nganti plentolase kudu ngimol kaya ngene. Orang tukar. Kata ke huruk kata eh. Kembangnya mau abung, sam. Aku lagi bening. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Manisetis. Oke pemirsa, halah. Akhirnya selesai juga satu kamar, masih satu kamar lagi. Semangat. Ki mau ada Bu Yayu. Ya Kak Isa mau apa Kak? Dan kalian yang minta Bu Yayu jualan apa? Tak gratis sih Kak iki, ditraktir iki. Ya wis ngiwangi. Penang ndi, Mbak? Mbak sering ngajari. Wes ora apa-apa. Engko. Tak tembasno, Kak. Iya, tak tembasno. Menda gorengan, Dek. Kandhe sambel ngono e kan nek dijinane monggo. Lah iya. Aku iya. Pe pecel, Dek. Aku ya pecel. Kok ae apa? Kong pecel kong. Aku ngono. Ambek gorengan ya. Iya, Dek. Aku sing gambekno Mas Arif. Eh. Ya wis tak ambek. Aku ya menak ning gulai botol. Mbah. Kok akeh men iku piro, Mbak? Eh karo bonusan ku ae. Walah, bonusan barang. Boleh sambel amit ya, Bu Yayu. Iya, Endang. Pemirsa, sayu sambele kuwontel banget. Aku nganu gorengane disuwiri. Ambek pecel. Ndak. Cek aku good. Gorengan. Heeh. Bus tempe. Campur. Ya. Enak ya, Kak ya? Ndak. Jelas Kakak sampai mermelek kok ngono ki. Pengetan asal tim duduk ah ini amet ge cirik selatan ki mbak marin napa ki ibuke mamane bendi pecel mbak arep bendi nggo buka daun telo bang puri cambah mbak Er pisahin mbak sambil ini aku nang bang puri eh kok ngesek gak apa-apa wih kok kelim kelupan mas belum ini kayak buat pintu oleh Bu Yayu dipintu lagi Tom kok ngeyi pintu langsung dimakan ini oleh gorengannya apa manut soalnya apa aja mau ini aku gak gampang turi gampang turi itu pincok depres kabeh nanti lo baik tambah kok baik Mbak Erna kok dipisah sambel yeah. Sambel deh baik ku ora aja ngono nang Mbah Tomae iki aku emarin lo mamane hari ini sak porsi piro Mbah Yayu 2000 piro sak gorengan nih, gorengan nih, saya bu, tadi 3000. Ngono 3000 loh. Murah meriah. Marin. Marin. Aku ini kok gerontol satu, gerontol satu ngaku. Nah ya itu aku nang gerontol bareng. Iya. Si pemirsa aku gitu ya. Ana jumawar BBM. Kene lho, Kak. Mbek kongem, ngawur kongem.
Pokoknya menyendiri kalau waktu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kali 2000. Ambil aja anget ya. Enak ang. Kayu apa? Kayu pelembab, cili-cili tapi mantap. Berapa mas harus gini? 3000. Mantap, mas harus 3000 udah dapat. Dang. Dang. Tak apa-apa dang. Ini apa ya? Ileng barake mau. Nek Jombang barake mana yo nek sendang Bayayu. Wis murah, enak. Heeh. Amir saku bak cuci tangan yo. Pakai bel sisa. Kakak Icam sampai tondak tanduk. Kakak Icam tanduk ping 2 iki lho. Amek piye? Nggih, campur. Cara nggone dhuwit mbek nyedot dhuwit alam sedot dhuwit ya, Mbak. Ya. Nek nggone kadang-kadang anak jarang mau. Maaf, Mbak, ora gak ikut makan lagi. Puasa. Iki dhuwit lho. Heeh. Wis iki dhuwit. Wis, Mbak. Halo, Mas. Yo, panturi mbek tambah. Lah, nek kae entuk. Apa jenenge golek bayung gak entuk, entuke. Nanti lo ambek. Tanduk. Banget tanduk. Jeper musungi huruf lesu. Tanduk. Tanduk ngeri, podunan enak iki. Enak nek kaya Mbak ya gak tanduk. Ra ben-ben iki. Gak enak gak tanduk bener biyo yo ngono. Brontolelah ya enak empuk, empuk. Wong ompongnya dhewe seneng kok e. Langgananku malah wong ngompong-ngompong kuwi. Terima kasih. Icam habis bujuk wis pro tanduk. Nek Pak, tak mau kalah titik tinggi. Nek sambil mbarakin telo ya de yo. Nek iki kan real. Kacang mbek tomat. Oh, tomat lho. Untung aku oleh mangan sambel kacang. Kacang wis mari. Pan musuh ngurek langsung balas dendam. Ide hi, untuk nama ni cucu ni. Hi, hi. Kena. Terus bayar pun nanti tak bayar ni. Baik total lo. Amat. Nanang 3000. Aku. Sampean 2000, 5000. Sampean 2000 dua kali. 4000. Aku 4000. 9000, 9000, ambil lebih 13. Kontolnya 1. 13, 14. Kayak gorengan aja Mbak. Kurang berarti Mas Arif. Ada aku tas tabu Mbak. Oh, Mbak. Paginya hari sampai imbo, ini isen Mbak Yayu ya. Loh, lecek 1000 pemirsa. Kayak gorengan aja Mbak. Apa-apa. 1000 dapat 2. Bu kayak apa tempe tabe? Oh, oke. Mending suruh ke diantar nih. Ya, ngereng suruh ben semangat. Ben semangat sih Bu. Semangat. Bu Yayu ditekoki kan lho. Piye piye? Sampai mateng wis diangkat. Iya. Lah ki mung jam 2 engke anu, engke selesai. Goreng-gorenge sampai jam 3. Ya engke bisa ngono. Yo kakak sampai ngono ngeri. Amat ya Bu tangan. Iya sama-sama. Mulai suanah ngomong-ngomong. Kak iling wis godhong ora ijujuan. Kok kudu kremus ae. Nah, empung hal tak. Oh, mumpun oma. Marai bernya kelido tok. Nek bernya nek Ican baru ngeliat malah nyegerna tenan pemirsa. Pak Tanduk. Mulungnya bego lontong, kadang pecel. Mbak. Sekali-kali kapan-kapan insyaallah. Iya. Insyaallah kapan-kapan. Iki soalnya enak iki dicampur. Iya, nek lontong pecel 5000.
3.000 nanang menden mbak lontongnya lah mbak pirang iris ngono nanang menden wi gorengan satu tak dono piye sampean 3.000 matur suwun nah iso nek bakul kan iso ngadeni mbak mbak Erna malah ngregeni maksudnya mbak Erna ngedono bakul maksudnya tak dono bakul nang menden iku 3.000 wis lontong pecel nek gorengan satu tapi kan jenis bakul iso ngono kuwi dhek ngladeni mbok dikeki sak idik lontonge mbok pecele iso maksudnya iso kira-kira soalnya nanang desa iki larang-larang yo ora patek payu dhek gak patek mlaku pemirsa soalnya wong desa iki cara nggo tuku selarang emang kalau gawe dhewe yo mbak yo iki pemirsa yo tak terus meneh videone iki terima kasih aku mau mandi. Terima kasih buat sahabat manisnya di mana berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Dibantu 25.000 subscriber. Mohon maaf yang tak ambukan. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan di pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari keluarga manisnya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.